Jare bubar Bratayuda arep ana wawan ingkang tumuju marang kamulyan. Ning ora ana buktine. Prabu Puntadewa kae wis pikun. Pandhawa kae wis tuwa. Apa sing diarep-arep saka Pandhawa? Ora susah digawe apik rasa digawe becik. Pasare diobong, pasare dibakar. Dibakar, bakar. Bakar, yo. Bakar, yo. Yo. Mung janji ning ora tau bukti. Endi buktine? Tiwas biyen padha adus getih. Ning saiki ora ngunduh apa-apa. Disumet. Yo, sumet, yo. Dumawur mangawur wurwurahan dengaraning ngajurit gemaguru gongso tetek kaya butulo mana putih nenggih menika ta warnane sang bagus paripurna ya sang parikesit panawanging netra doh kang tinuju nglangut ngumbar gagasan. Gage saiki sawangen, gage saiki wacanen. Yen kahanan anane mung padha dadi rempon, remuk bubuk sak nggon-nggon, tegese ciptaning mbahmu Janaka nalika Bratayuda Jaya binangun biyen kateman-temenan kowe wong nom kang mung seneng dialembana babar pisan kowe ora mencok karo wong tuamu anakku si Abimanyu. Kowe dadi bocah nemung ugungan munggah ompakan. Kowe mung seneng dialem. Mongko sejatine ngertiya pangalembana kuwi sipate cethek lan ora jujur. Wong sing ngelak menyang pangalembana yen dialem mesti mung diulu apa anane. Beda karo wong pinter. Wong pinter yen dialem sing ora sak mestine mesti mung diencepi. Jroning 60 taun menungsa kuwi durung bisa dadi wong utama kang sampurna. Nanging jroning sedina menungsa kuwi bisa malih dadi durjana. Kowe ngaku dadi putune Janaka. Sumurup kahanan kang kaya mengkene kowe mung lungguh sila tumpang sikil medhek. Mongko kuwi diarep-arep dening para pepunden supaya nggenteni keprabon lungguhi kawibawan Ngastinapura. Yen cak-cakaning uripmu mung kaya ngono, destun temen nggonku golek kanugrahan gedhe lan mbah-mbahmu adus getih ana madaning panca bakah ning ora bakal ngunduh apa-apa.
Sumereka den prayitna semurire dikwam balik Titiyoni Gandayani sampeyan iku pripun kesik mang mandeg dhisik anggepe nuturi putu niku beda kalih nuturi anak nek cak-cakan sampeyan dadi wong tuwa nggih kaya ngeten iki nek nganti mesgul atine putu sampeyan sing tuna dudu kula ning sampeyan dhewe Gus, kula nuwun sewu. Kula ngertos lan saged ngraosaken sepinten gelaning manah ndika awit pangandikanipun ingkang Eyang Bana Keling Ndara Janaka. Sampun nggih. Gus. Cobi kula aturi nyelehaken raosipun rumiyin. Sing sabar, sing mulur nalare. Kiai Semar, aku tak mati wae, aku tak nglampus diri wae. Ya Kiai. Ampun. Nadyan menyang endi parane wong niku besok nggih mesti mung bali, mulih mula-mulanira ning nek nggih mangsa pati niku dudu bab sing kena kanggo ngrampungi perkawis, Gus. Nanging apa kang dadi pengendikane Kanjeng Eyang Arjuna mau ora kleru, Kyai. Kabeh tinemune bener. Aku suwijining wong nom ingkang cubluk cupeting nalar tuning budi cingkrang ing samubarang. Satemah ora bisa tanggap marang kahanan ing ngatasi negara ana jroning swasana kang kisruh. Nadyan perang gedhe Bratayuda wis kepungkur adoh parandene kahanane kaya mengkene. Akeh para kawula ingkang tukul saka golonganing mungsuh nalika semana. Ingkang katandha wis manunggal kelawan Ngastina parandene uga ana saperangan gedhe kang padha unjuk rasa. Kyai, yen to aku ora bisa gawe pepadhang tumrap lelakon Praja Ngastina iki, puluh aku isin ndulu soroting Hyang Pratanggapati. Ora patut aku dadi turasing
Kanjeng Rama Abimanyu lan putune Kanjeng Rama Janaka. Yai. Dipun sarehaken rumiyin kula tak matur nggih Gus, ngeten. Iya piye? Ngeten. Ingkang baken sampeyan niku dadi jiwa satriya. Duwe laku sing jenenge laku kaprawiran. Saka tembung perwira syarate kudu wanten tatak tanggon kalih takat. Lire piye? Wanten niku wani sapatemon, wani caturan, wani nembung, wani njawab, wani saba ing teba. Niku wose sing sarwa wani. Jiwa perwira niku nggih ngoten. Banjur tatak. Sampeyan niku turune satriya linangkung. Tatak niku tegese mboten miris, ora wedi kangelan, ora kaget digetak, ora nolak penantang, ora semelang. Mboten duwe rasa samar lan kuwatir. Tanggon niku mantep kalih tetep, ora mingkuh ing baya pekewuh lan mboten mundur. Sing pungkasan niku takat. Takat niku tegese kuat, kelar didadar diprewasa, tetep sentosa. Lah, tuladhane nggih niki pengendikane Mbahmu Janaka niku pamecut. Pecut niku sabet-sabet niku gitik-gitik niku seblak. Sing diseblak niku raos ndika nek pancen sampeyan pun netepi jiwa prawira. Wanten tatak tanggon lan takat kinten kula samukawis ingkang badhe panjenengan jangkah pun ketok megla wela-wela teng ngarepan. Yen ngono aku awat-awatono saka kaduhan ya Kyai. Sampeyan ajeng temundi abote dipercaya dening para pepunden kaya nyangga bumi. Ampun digawe awrat dilakoni. Kalian malih sinten? Sinten iki mengke sing dipercaya, sing dideng-deng kaya kendang, sing disugok-sugokke kaya kayu nggih mung sampeyan. Bumi Ngastina sing sementen jembare, sing pun dituku nganggo getih lan pangorbanan, sing boten sethithik cacahe, padha pating glimpang dadi kuwanda. Sampeyan bocah weton sakniki mung kantun ngiseni. Niku bener, mang golek sangu kanggo tetekening laku supaya sampeyan bisa ngayomi negara sing semene jembare. Letu nipo sekarang santoso tata neme sano dikoro karono tatake
Wedhek nyaga ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang ngabala ratu seneng ati kowe Dayang Swela anak Bambang Aswatama kula wonten pangandika ing ngadhawuh Paman Kertiwindu karo kowe Antisura anak Jayadrata kula wonten pangandika ing ngadhawuh Paman kowe tak tandur ana kraton Ngastina ning wong Ngastina do ora melek mripate kabeh padha raruh kowe rewa-rewa teluk ning sejatine kowe tandur aku kaya dene dom sumurup banyu piye kabare Dayang Swela nggih pangestu panjenengan Paman Kertiwindu kula sampun nindakaken samukawis manut dawuh sampeyan. Antisura semanten ugi kula. Reh ning boten tarimah raos kula sedanipun Kanjeng Rama Mbana Keling. Kanjeng Rama Jayajatra nalika semanten mila. Kula tinitah dados anak lanang, anak anung aning dita. Kula dadi anak lanang sing mursid kudu bisa mikul dhuwur mendem jero. Syarate kudu bisa nglebur centang Malaspati. Bagus, bagus. Ning lak urung konangan to. Najan kowe dadi punggawa Praja Ngastina. Kowe kekeset ana ngarepe Pandhawa ora ngerti. Mboten ngertos, Paman. Kula sampun nindakaken samukawis manut rantaman sampeyan Paman Kertiwindu. Ya, kuwi sing tak jalur. Wiwit timangsa iki gawenen Ngastina ora tentrem. Gawenen Ngastina remuk bubuk, rusak lan bosah-basah. Nggih. Kumpulna wong-wong sing culika tumindake weneh ana sangu weneh ana dhuwit kinen gawe untran-untran aja mbok gathukke wong-wong Ngastina sing beda suku lan agama bentekno ben padha sikut-sikutan karo jegal-jegalan mengko mahanane negara Ngastina saya ora tentrem. Wong Ngastina dohna karo budayane. Uripe aja do nganggo budaya. Kandhanana nek nganggo budaya kuwi dosa. Sing padha bancaan, padha wilujengan. Aja mbok entui. Kandhanana nek nyawane leluhure sing wis modar iku ora nek sambung rapete karo sing isih urip. Kondo ngono. Omong ngono nek kuburane ra kenek kok iki jing. Nggih, pun. Wase gawenen supaya antarane sing cocok karo sing ora cocok bentekno men padu. Nggih. Bocah nom nek menyang pamulangan aja sangu kepinteran ning sangonono apyun candu lan liyane. Suwe-suwe uteke ben buthuk. Temah ana ing pamulangan ora bisa mikir apa sing diulangake gurune. Yen perlu gawenen adoh tata krama murid kon maneni gurune. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe cetha sampun. Karo nek ana gelar budaya wong Ngastina senengane gamelan.
boten angsal ya oleh nanging sing labuh lanang sindene ora entuk wedok. Lah lajeng sindene kudu lanang. Omong ngono nek sindene wedok engko ndak bosok cangkeme. Wah, penemu tok ya aneh koyo. Men yo ngono kuwi. Gelem yo ngono kuwi, ya ora gelem ngono kuwi. Ayo takono apa neh? Nggih. Nggih, ngoten niku. Wase golek ana dhewe piye carane. Kowe nusuk ana Ngastina luwe-luwe. Sak nggon-nggon dalan-dalan prapatan dipasangi gambare parikesit anggepe apa? Dijago-jago supaya dadi ratu Ngastina. Limpinan wanci tengah bengi gambare cupuken kereken obongen guang ngono. Nggih ngestaken dawuh sing prayitna ngati-ati. Sumya pratong gawinduyat amun-amun lirku ampang maletik mancolot putus sing sewang ulun iya kok ndun prajurit kuda mundur kok lah salahe nalika bidal wau pun kula elekke. Sampeyan iku mung sugih kendel bondo wani. Nuwun sewu. Pandhawa niku ketoke pun tuwa, ning nika tesih kiyat. Sampeyan kula kandhani ngoten jare Pandhawa wis kesel, Gok. Pandhawa ora sentosa kaya mbiyen, Gok. Malah omong kalih kula Pandhawa wis ora kena jagake kaya mbiyen. Wis ora gencelan-gencelen kaya mbiyen. Lah mboten ngandel keteman lho. Nanging sing musik ana ngatiku mung sedane Kanjeng Rama Prabu Sitijo. Kanjeng Rama Prabu Bama Narakasura. Lah wong mati salahe dhewe kok sampeyan. Lho, Kanjeng Rama ora luput. Kanjeng Rama Prabu Sitijo bener. Nggih, ning dilarah-larahke dhisik nggih. Ingkang Rama Prabu Sitijo wantun kalian ingkang Eyang Ndarawati Prabu Kresna. Perangipun naminipun Gojali Suta. Perange bapa kalih anak. Ning sejatipun ingkang Eyang Prabu Kresna niku nggih mboten lepat. Wah, luput wae. Ntombani anake sing jeneng Samba. Wong kleru kok ditombani. Paman Samba seneng karo Kanjeng Ibu Haknyanawati.
Wong luput kok ora entuk dipidana. Nggih. Ning jenenge nek tembung sakniki niku main hakim sendiri. Wong tua sampean niku Raden Samba tanpa diaturke ingkang Eyang Prabu Kresna pun dipoteng-poteng, juwing-juwing, diremuk-remuk. Nah. Wis ngerti wong luput, andek puno wong Madukara nalika semono. Eyang Janaka melu nimbrung, ngriwuk kempul anggepe apa? Ya eling-eling jiwane Eyang Janaka kuwi wong tukmis. Mula ana wong bergonjak bojone liyan ditombani. Kaya ngono kuwi ora bener kok. Sampeyan niku kok mempenge mboten sama. Sampeyan kenek kula kandhani mboten. Ingkang Rama sing duwe aji Pancasunya kalis pati mawon ketaman senjata cakra dianjang-anjang kencana mudhyar. Apa mule kok sampeyan cek biayi wingi sore anggepe napa? Kurang sekti napa Begawan Bisma, kurang pengpengan apa Begawan Druna, Prabu Salya, Prabu Karna, Ratu Setengah Dewa ning tek-tekane pripun? Ning Pandhawa cara carane singa, saiki singa sing wis ompong. Wis ora bisa kerut meneh. Wis nek wong ngene iki rasa dielikke. Rasa dielikke. Pun karep sampean pripun? Barian sampean nyerang Ngastina sing tanpa nganggo taha-tahane kok pun jebol 7 depa dawane. Pun ajeng napa? Yang Antara Ratri namung cipta pukulun Ridumawur mangawur-wuran pengarane ngajurit Kemaguru kangsa tetek kaya butul. Wah, Rayoli Dinantang. Kowe sing bedah arisan Traju Trisna. Iki kesete Prabu Sawarka. Bintang Samudra, aja mati tanparan. Turune Raden Antarja
Raden Janurwinto. Wah. Ora minggat jebol dadamu e. Wah. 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 Out. Wah. Ah. Wah. What? Oh. Oh. Wah. Ah. Ah. Wah. Ah. Wah. Wait. Wah. Wait. Wah. Wah. Wait. Wah. Miguel. Wah, lenggales. Ijih nom brengose nyelekithat sampirke kuping. Sapa kowe? Putra Raden Setyaki Harya Sanga-sanga. Wah, Sanga-sanga. Penere kowe jek waris karo aku, ning iki mungsuh. Kake iki Prabu Sumarko. Dogdeng Samaladeng. Ganyang mentah. Hait. Wah. Hait. Bah. Ah. Woi. Bah. Hait. Bah. Hait. Bah. Wah. Bah. Hait. Bah. Hait. Bah. Hait. Bah.
Wat wut wut ba. Wut ba. Ba. Wait. Layak tak lirik wiwit mau. Wah, pancen pengpengan. Swarga anak Sitijo, anak Bama Narakasura. Wah, pantes kaya ngono kuwi ulang-ulangane gramamu. Wet. Kake hadep ana mbahmu. Hadep ana wong Mandura. Kempong pira jambul wanen nanging aku ora gigit mungsuh karo Dapur. Ayo milio diajak sing kaya ngene anggepe apa? Kresna lan ngandika dening Sun Werkudara yo sungka ing tias aku kok nganti ora mudeng swarga rumangsane Yang Mundarawati sira kulup iku wis pinerih becike diajab apike dening wong Pandhawa. Tinemune pangarep-arepe Mbah Mundarawati mrucut saka gendongan luput saka kudangan. Wong urip ana ngalam padhang iki duweni kesenengan ning kesenengan sing becik dudu demen marang Kang Ala. Ning sing mbok impi-impi mung ngrungokke tembung kang ora kepenak, sing mbok rungokke mung wong tumbak cucukan. Sing mbok senengi mung nyatur alaning wong liya, kowe mung seneng ngrewangi
wong sing ora bener lakune. Grabak-grabak nek duwe gegayuhan mung kaya geni blarak. Aku ngandani kowe ping pira? Lambe sak tumang mung kari semerang. Dadi olah pekertining cipta rasa kang ora nganggo dasar kautaman, anane mung milik gendong lali. Nek wis lali, kowe lali karo jejere wong nom kudu kepiye cak-cakane menyang leluhurmu. Wah, apa ora konangan mbahne pedhot gulune. Anggepe apa? Negara lagi ana swasana kisruh nimbrung-nimbrung. Parat. Koko Prabu. Mboten ketang namung sak menir tartamtu. Ketetesan jiwanipun Bama Narakasura. Iya. Sok meneh dikandhani, anggepe apa? Kon nusulke bapak nak susulke sisan. Iya, sampun to. Sampun. Menika kula kalian Koko Prabu sampun dadi wong tuwa. Tinuwi-tuwi tegese wong tuwa niku nek metu nggawa pakarti ingkang sae kangge nenuntun dhateng jiwaning para muda. Dipun tedahaken dhateng leres. Dipun tedahaken dhateng utami. Banjur kepiye kahanan negara Ngastina iki? Mongko pawarta sumebar. Kabar wis warata yen to putumu parikesit malah lunga saka kasatriyan. Koko Prabu. Nggih. Kinten kula paduka kedah ngrakit kesabaran langkung rumiyin. Awit mekaten. Wanci menika sampun lumampah. Gumiliring kodrat ingkang anenangi dhateng greget osi ing titah ingkang makarti wonten ing bumi menika sampun winatesan. Lah, kinten kula menika mangke badhe wonten ewah-ewahaning kawontenan. Owawan kahanan piye? Inggih. Dasaripun Yayi Prabu Puntadewa sampun paring dawuh dhateng kula bilih Ngastina kedah wonten ewah-ewahan ingkang tumuju dhateng Karahayon. Lah, dipun taliti saking pesthi kodrat lan wiradatipun sedaya iyek pemanggihipun manunggil lan golong tekadipun inggih namung dhateng ingkang wayah pun paripurna inggih parikesit. Sebabe menawi nitik jangkaning kodrating lalampan nyabrang Bratayuda Jaya Binangun, sedaya budidaya ingkang katindakaken dening Kanjeng Hyang Sri Baginda Maharaja Matsapati nalika semanten dipun tumplak, dipun suntak bondo Brana Picis negari Wirata. Malah Kanjeng Hyang Matsapati tetombok yuswanipun Kanjeng Hyang Seta, Kanjeng Hyang Utara menapa diri Kanjeng Hyang Waratsangka. Dados ganjel kamulyan miwah kajayaning Pandhawa. Ya, ingkang kalih kodrating wahyu keprabon ingkang sampun tinampi dening Yayi Parto menapa dene ugi sawarga anak kula pun Abimanyu. Ya. Nelakaken bilih ing benjang badhe nedhakaken darah Ratu Pakuningrat. Ya. Sabanjure wondene wiradatipun pinten-pinten pambudidaya ingkang katindakaken dening Pandhawa nyatanipun awoh jaya. Mila kinten kula mboten badhe tidha-tidha malih Koko Prabu. Banjur pun Kakang kudu piye? Yen nganti putuku parikesit ora bali. Benjang kinten kula wahyaning mangsa kala menawi sampunan datengi wayah paduka badhe wangsul dhateng pura. Kanthi sampun sawega ing samukawisipun. Ya. Wacanen saka gelaring Pramana Jati. Monggo meminta dhateng pawuasing dat ingkang murweng dat
Mugi-mugi jagat Ngastina menika sampun ngantos kobong dening angkara murka. Oh